Niwang Sukmana mangadil nuwe. Ana sasmintaning ingsun jagat jembare ora jamak. Wilujeng Pak rawuhipun. Blegek kugek sadulita mel. Bagong slamet tekani bapakmu nering sambikala. Pudya pangastawaku wae Tampanana. Dole kula pundhe nggo jimat ndayanana ing kasantosan pangestunipun bapak amawahana kabagyaning gesang kula nggih Pak. Iya. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah. Wis ora kurang kepenak suwane bapak. Ana ing pring hapus kene Bagong. Aku seneng. Karepku kowe saben dina ya nganggo tata krama kaya ngono kuwi. Ora pendak-pendak karo bapak nih kok kurang ajar. Ngundang bapak iki mujudake suwijining kanugrahan tumraping wong tuwa. Iki pendak-pendak ngundang wong tuwa akeh wong barang ya semar semir. Nyun ngapunten nggih Pak sedaya karepatan kula. Ya ora dadi apa. Wong ki apik-apike wong ki nek gelem ngakoni luput kuwi wis becik-becike menungso. Pangestunipun Bapak mugi-mugi kula tansah sae Pak. Iya. Kamas Nala Gareng wilujeng rawuhipun Kamas. Waduh. Biasane nyeluk aku ki tekle upawa becik ngono kok saiki kok Kang Mas. Slamet tekaku le. Pamujiku Tampanana ya Gong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Dipun sekecakaken nggih Kang Mas. Iya wis ora kurang kepenak. Kang Mas Petro bekti kula nggih Kang Mas. Iya tak tampa cah bagus. Pangestune Masmu wae Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Bagong, dalem Mbak. Aku kaget kok ora kaya adat sabene. Kowe iki pendak-pendak duwe pepinginan mesti sowan ning Karang Kadempel. Ning kok ora kaya dina iki. Kowe kok nyebar undangan. Bapakmu tok paringi undangan, kaget aku. Undangan kok nyilih undangan kampung. Mongko mbok nggo perlumu dhewe iki eneng apa? Kowe arep ngopo? Kowe arep kepiye? Bapakmu tuturana, Bagong. Nek pancen kowe duwe gegayuhan, saora-orane wong tuwa ki mesti mbantu. Saora-orane wong tuwa ki mesti melu uyung-uyung anyeng kuyung. Iki eneng apa? Lah kok dadi kawula sak pringapus mbok lumpukke. Kabeh padha andher ning sak jabaning pendopo padukuhan iki. Sirmu piye? Karepmu apa? Nika malah wonten sing pun lunga kawulane Pak. Ya wis ben ora apa-apa mbok menawa ora sarujuk karo penemumu. Nggih. Ingkang sepisan kula ngaturaken panganuh napa jenenge atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ngersanipun Bapak Semar, Kamas Gareng, Kamas Petro ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing sudung kula, Pak. Iya. Pripun, Pak? Wonten undhakane ta omah kula? Ya syukur. Tegese lek kuwakon kowe nyelengi kuwi wis tok lakoni. Ora nyono lah kok. Saiki kowe duwe pendopo. Nggih, Pak. Pangestunipun niki lipil-lipil. Iya, syukur Bagong, syukur. Ndungkap adicara ing angka kalih. Inggih menika estunipun wonten wigatos. Kula ngaturi rawuhipun Bapak wonten ing Karang anu pundi menika pring ngapus padukuhan kula. Sepisan kula kepengin bapak menika prisa omah kula. Merga bapane arang-arang tekan nggen kula sing ditekani mung omahe Gareng karo omahe Petruk. Nek kon rawuh teng nggen kula niku sok males. Merga akeh kewajiban. Mula dina iki tak selakke tekan kene iki jane karepmu apa, sirmu piye? Niku jane bener, Pak. Kula tak rasah basa ya Pak angil banget ya sakaremu. Ki jane pancen bener, Pak. Bapak tak aturi rawuh mrene iki
Aku arep ngaturake gegembolaning rasaku. Kok kaya wigati temen iki. Bagong kok ngaturke gegembolaning atimu iki wigatine apa? Neng bapak ampun kaget. Ora arep kaget. Engko ndak malah jantunge kumat. Iya, wis gage matura. Semono uga kowe ya, Reng. Waduh, kamase wis ilang, Tru. Ming sedhela, ya ora apa-apa. Oh iya ya, Tru. Coba piye arep ngopo? Sadurunge aku ngandhakake apa wigatine to, Pak? Bapak tak suwun sing kepenak lenggah ya. Iya wis ora kepenak. Gareng ya tak suwun sing kepenak, Petro ya tak suwun sing kepenak. Pokoke digawe lomba penggalihe. Iya. Nek perlu rada maju, Pak. Soale aku ngerti nek bapak wis rada budheg. Mula nek nganti aku omong oke-oke wis kebacut omong bapak ora iso nampa omong aku kan percuma, Pak. Iya. Rada maju ra apa-apa, lincake digeret. Iya. Matur nuwun, Bagong, matur nuwun. Heeh. Mengko nek aku omong nek ana nom-noman sing padha ngaturi unjukan daharane ngarepe bapak monggo diselenggarake kanthi sak merdekaning penggalih ya, Pak. Iya. Apa kowe iki ndapuk sinoman barang? Welo. Padake cah tipis. Piyai semene asugo kabeh, Pak. Iya. Lah kok urung metu-metu, urung tuku. Urung tuku kok domongke ora. Sabar. Wong sabar iki jembar penggalihe. Iki ngene ya, Pak. Aku kuwi duwe niat, Pak. Duwe niat apa? Aku kira dadi pengareping kampung. Saora-orane arep anakmu kaya ngene iki anakmu iki dukuh. Heeh. Lah iki jane aku ora wis rampung le dadi dukuh. Mergo aku wis nyeleke pakaryanku iki. Aku ki wis tuwa, sing enom-enom kuwi wis isih luwih pinter, iso tumangkar pikire, iso luwih dadi jalaran pedukuhan Pringapus iki maju. Iya. Wong ki nek wis ngrumangsani ora iso mikir, awake wis kendhu, ragane wis nglokro. Kuwi ora usah dadak kudu tetep budidaya. Ning diselehke luwih apik. Mengko sing enom-enom sing bakal ganti kuwi malah luwih prayoga. Ning kok capa ternyata wong kene ya ora ana sing gelem gendani aku, Pak. Mula aku didaulat tetep dadi dukuh meneh periode 2019 nganti 2224, Pak. Suwe men. Ya karang dukuh ki suwe. Iya, ora apa. Bareng ngono aku terus duwe ide. Gandeng kawula sak pedukuhan Pringapus ki pancen setuju aku dadi dukuh. Tur to nek aku dadi dukuh ki wis ora ana kerusak, ora ana keramaian, ora ana regejegan, kabeh padha sayuk rukun manunggal tetunggalan. Apa sing tak dawuhke iki mesti dadi leksanane. Ayo, Cok, ayo Mas, ayo Dik, pendak seminggu ayo padha resik-resik. Saluran kali do diresiki kabeh. Mula bapak mesti nggumun. Mlebu dusunku kene iki rak ketok resik to, Pak. Wadah uwohe kabeh tak padha, tak cet. Ora ana wong wani buang plastik sembarangan, ora ana. Mergo nang pedukuhan Pringapus kene iki nek nganti buang sampah sak penake dhewe mesti entuk hukuman. Didenda karo masyarakat. Wis dadi pasur-sarsurjas apa, Pak? Alon-alon. Kalang cangkeme kekambane. Pasar rujukane kawula. Iya. Kali-kali ya resik. Beh, aku liwat kali sing arep mlebu nang kene mau lah kok dadi saiki bening. Uwuh-uwuh do diresiki. Ngono. Ora entuk buang uwuh sembarangan, kudu nang nggone. Lah, uwuh-uwuh mau dimanfaatke karo para kawulaku. Kuwi didadekke pupuk, uga ana sing didadekke srana iso dadi wujud geni sing iso nggo godhog wedang. Weh. Lah kok malah mletik. Pikiranmu malah tekan semono. Sing mikir dudu aku mung melaksanakan. Sing mikir ya para-para nom-noman sing pancen pinter-pinter. Pendidikane dhuwur-dhuwur kuwi tak salurke, tak
sampaikan ke masyarakat saiki wis dadi sing kepenak. Iya. Kaline resik to, Pak? Mula aku nggone kena tulisane pinggir kali kae saiki wis do ngerti karo kahanan lingkungan sing kudu resik. Kawulaku ora ana sing padha BAB nang kali iki wis ora ana, Pak. Syukur mergo kaya ngono ku ya marai reget kudu duwe papan pambuangan sing apik sing becik. Betul. Syukur dole. Saploke aku sak keluarga ora BAB nang kali, kaline resik, Pak. Wah, ya mendheke sak keluarga kok. Mula kok ya. Iki kawulaku ki do njaluk apa? Njaluk supaya Karang Pradusunan Pringapus kene iki supaya luwih terkenal, supaya luwih apik, supaya luwih becik. Mula tak canangke dadi dusun budaya. Waduh. Siji dadi dusun budaya, loro dadi dusun wisata. Kudu duwe papan wisata sing apik, sing becik. Pereng kidul desa ae. Kae wis dibangun karo para nom-noman. Saiki iso dienggo papan dienggo nggare-nggarati, nyawang pemandangan, iso dienggo apa kae panek foto raine dhewe apa? Ngilo. Selfie. Waduh, Bapak barang ngerti selfie. Gleleng tenan Semar iki. Saploke nyekel HP aku ya ngerti selfie. Kuwi dadi papan wisata. Iki Padusunan Pringapus kene arep tak bangun meneh, Pak. Bangun seranane. Seranane arep tak bangun ya lahir ya batin. Ya lahir kuwi wewangunan sing kasat mripat, batin kuwi wewangunan sing apa jenenge kuwi? Pembangunan batin kuwi pembangunan morale para kawula. Niatku pancen ngono. Aja ndok anggap Bagong iki sane ming sembrono, aja mbok anggap Bagong iki sane ming kurang ajar, ora. Aku nek nata kawula sak padusunan ya lahir batin. Mergo kuwi kewajibanku. Wah. Ora nyono. Lah kok dadi kowe malah pinter beda karo kakang-kakangmu. Kakangmu ki ya dadi pengareping padusunan ning kok dusune saya reget, saya sak karepe dhewe. Tergantung SDM, Pak. Gareng karo Petro ya SDM rendah. Nek Bagong ki SDM nuwun sewu arep mung kaya ngene, ning iki uteke utek insinyur, Pak. Mula ora aneh nek aku ki duwe ide-ide yang cemerlang sing iso memajukan padusunan. Syukur. Ngene ya, Pak. Aku tak matur. Ya. Matur gage. Kowe kandha karo aku mengko nek aku nek iso tak bantu karo kowe, dene ora iso wong tuwa ki ya isane ming bantu donga. Waduh. Nek ming bantu dongae kene ombyokan, Pak. Kawulaku kabeh do ndonga kabeh. Aku iki ndonga ora tau kabul. Ndongake aku ndongake gareng ndongake Petro iya. Ken biyen rekoso terus ora tau ana kepenake. Aja sembrono. Dongane bapak kuwi mandi. Tak suluk sik ya, Pak. Iya. Hendra ingkang puspita rum kasil ring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning griya om
Baleni omong aku ngarep mau, Pak. Nek wewangunan lair ki gampang. Anggere para kawula padusunan ki padha sayek manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Sing jeneng bangun apa-apa ki barang sing abot dadi enteng, sing angel dadi gampang. Kuwi nek kabeh disengkuyung dening para kawula. Lah syukur dene apa sing tak jangka kuwi iso kasembadan. Iya. Dalan-dalan ning omahku ning pedusunanku ya kabeh tak cor. Ora kok nyuwun pambiyantuning para Pandhawa sing dadi juragane awake dhewe ning kabeh swadaya. Kawula urunan sing mampu urunan semene ya semene, sing luwih akeh ya ditampa. Mengko digarap bareng-bareng kuwi pembangunan lair ketoke wis mlaku kanthi rancak. Syukur Bagong. Aku kok dadi kleru biji karo awakmu ya. Mula aku wegah tekan kepring apus kene merga pendak-pendak aku kuwi gumono ning pikirku Bagong kok dadi pangareping para kawula. Kawulane mesti pating slebar ora karo-karuan, dusune ya mesti ora temata. Ning bareng aku mlebu kene, anak telu sing iso disawang nggone minangka dadi pangareping pedusunan kok ming kowe Bagong. Matur sembah nuwun, Pak. Kabeh iki ya merga saka nggone nggonku ora kok pikir aku dhewe ning disengkuyung tangga teparo sanak kadang mitra kawruh. Iya bener. Sateruse. Nah, sing arep tak dandani iki batine para kawula, Pak. Batine piye para kawula? Karang sing jeneng dusun ki ya kadang kala ora kok wong pribumi tok sing sok teka utawa sing manggon. Heeh. Ning pancen kadang kala nuwun sewu. Ya ana pendatang tegese wong saka liyan daerah sing mlebu ning padusunanku. Kadang kala wong-wong kuwi mau sosok nuwun sewu, ana sing nggawa pengaruh apik, ana sing nggawa pengaruh elek. Iya. Ha, iki kacarita dusunku ki pancen ya sapirangan wis rukun wis apik, ning suwe merga ana pengaruh sing elek saka njaba kuwi. Saiki rada renggang, saiki rada ora prayoga, Pak. Mula aku duwe niat mbalekke kerukunaning wargaku ana ing dusun Pringapus. Mula aku duwe niat kepengin bangun desa Pringapus ya dusun Pringapus kene, Pak. Lah kok kowe kaya meri karo aku. Pendak-pendak Semar bangun Karang Kadempel kok saiki Bagong bangun desa Pringapus. Sing dadi lakon ya ora mung kowe tok, Pak. Aku ya iso dadi lakon. Tergantung permintaan. Nah, penjalukane kaya ngene iki piye carane supaya iso ngaturake? Mula aku pengen bangun batine para kawula supaya tetep ruket karo padusunan sing dilenggahi. Merga nek wis lenggah nang padusunan Pringapus ki Pringapus dadi bumi wutah getih, dadi bumi sing wajib didepani, sing wajib dibelani. Ha ta Mir? Lah kok Mir meneh? Ha ta Pak? Terus mula aku pengen supaya dusun iki iso reja. Aku terus nalika semana nglakoni tapa. Wih, kowe tapa? Semedi, Pak. Nang ngendi? Ya nang omah. Ora lunga nang ndi-ndi, ning aku nglakoni ora turu sewengi nutuk tekan biar gagat bangun esuk nyarengi adan subuh. Kowe entuk sasmita apa to, Le? Sasmita sing tak tampa nalika semana gawang-gawang capet-capet tak rungokke saka jrono omah ki nang jaba ki kaya kumrusak angin gedhe. Terus barengi eneng suara. Weh, suarane piye? Tengah wengi jam 12:30 lho, Pak. Suarane lamat-lamat tak rungokke suarane kaya kuwi kirek. Udu sasmita to? Udu. Bar kuwi Mir. Bar kuwi eneng sasmita swara. Kaya wong nyuwara nganggo sound system. Gumontang ana ing tawang. Tak rungokke dusunku iki sarja. Lemah ripah gemah. Gemah.
Udu lemah, udu. Gemari paloh jinawi karta tata Turaharja nek kudu disarati kudu ditumbali. Tumbale apa? Apa to kae lali aku. Ora tak catet soare Pak. Dieling-eling, dieling-eling. Kuwi mergo nek nganti sasmita tenan nek ora tok lakoni ora apik kedadiane. Ning nek kowe kelingan kuwi sasmita tenan ucapno mengko nek bapakmu iso budidaya tak budidayake. Dieling-eling Gong. Waduh ayo wis lali Dek kapan to? Malam Jumat Kliwon wingi. Oh malam Jumat Kliwon iki. Heeh. Aku jan nglakoni tenan. Wit sore ora madang aku rek. Arep maghrib ae aku ora madang, ora ngombe. Oh ya syukur. Adate kowe nek tengah wengi iki gawe mie goreng. Ayo kuwi sore ora madang jam 2:30 gawe mie. Jolis prihatin ki ya apa aku tak takon. Prihatin kok gawe mie. Sene nyatane ya entuk sasmita kok. Ha iya sasmitane apa eling-elingen. Ngono bapak iso bantu barang rak prayoga to, Gong. Suarane seru tur gedhe lho, Tru. Suarane sapa ya? Lah aku ora ngerti. Kok takon aku. Ngene yo ngilahing. Wah, nganggo ngilahing iki dewa. Sajake bareng karo angin kok Bathara Bayu ya? Ora. Udu. Dewaning Maruta ora Bathara Bayu to, ning ketoke udu. Gong, nek dusunmu arep apik, dusunmu arep becik, penjangkamu iso kelakon. Dusunmu iku kudu tok wenehi tumbal. Tumbal apa le? Kewan apa piye? Udu. Apa ki jenenge? Buah-buahan to, Tumbal kok buah-buahan. Nah, wong cebute muni buah-buahan kok. Plem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Gregah esuk bar subuh adus nyangking pit aku, Pak. Golek nang pasar buah ki ora ana blas. Plem pertangga jiwa jambu dipanirmala ki ora ana. Nganti aku ngomong karo bakule, nek wonten kula tuku pinten-pinten kula bayar kenceng. Ning ora ana, Pak. Nah, iki bapak ki rawuh mrene tak suwuni prisa. Jambu dipanirmala plem pertangga jiwa kuwi asline eneng apa ora, tukule nendi nek ana omong kok aku tak nembung karo sing duwe jambu utawa sing dipelem, nek ora entuk tak colonge. Nek syarat ki aja dicolong Gong ora mandi ora, ditembung sing apik-apik. Lah kok dadi sasmita sing tok tampa kaya ngono. Eneng ora ya, Pak? Ana. Nanti kuwi? Kuwi ora gumlar ning jagat. Lho. Ora gumlar ning jagat, ora. Ning kuwi tukule mapan ana ning kayangan. Kayangan endi? Suralaya. Waduh. Gale opek piye, Pak? Mongko tekan kono wae radong aku. Mongko dadak munggah gunung dhuwur banget jare. Iya. Kayangan Suralaya. Kuwi sing duwe Bathara Guru. Kuwi dhaharaning para dewa. Dewa iki ora mangan sega, ora mangan beras. Ning pangane wujude jambu dipanirmala plem pertangga jiwa. Terus aku saiki tak takon, kuwi piye carane njaluk kuwi, Pak? Kuwi ora gampang, kuwi angel. Ya nek Bathara Guru kuwi ngeparengake, nek ora ayo. Lah arep piye lek arep njaluk? Wong sing duwe panguwasa Bathara Guru. Ya nek diwenehke, nek ora rak malah cilaka to nggonmu bakal mbangun. Pringapus kene iki ora bakal kelakon. Lah nek nganti aku ora kelakon aku wirang no. Isen aku pengareping para kawula wis dipasrahi, iki wis mathuk, wis sarujuk. Wong sak padukuhan masrahke karo aku, kok nganti ora kelakon gaya. Melem pertangga jiwa karo jambu dipanirmala. Ayo isen aku mir meneh, Pak. Piye wis gayangno? Lah saiki ngene. Aku tak takon karo kowe. Jare kowe iki dewa, Pak. Hah? Pak, jare kowe iki dewa. Biyen aku dewa. Ning sadurunge wujud kaya ngene iki pancen aku dewa. Mbok kowe sing munggah nang kayangan. Bantu karo anakmu Bagong.
Terus kowe nembung karo Bathara Guru. Ora tepung karo Bathara Guru. Ombyaking kawula pring ngapus ki aja ngandhake Semar ki dewa. Ketoke kae disawang pusaka isa kandha jimat sing bisa jengat ngucap. Ngawur. Jimat sing iso ngucap, ya. Ya sing do ngomong pancen kaya ngono kuwi. Ning aku ora rumangsa dadi kaya ngono kuwi. Ora usah sok ngapusi kowe. Nek pancen kowe dewa, kowe munggah ning kayangan. Nek kowe ora iso munggah ning kayangan, ora iso mituruti penjaluke anak. Gunane apa kowe disebut Sang Hyang Ismanta? Ismaya. Wis ora ana gunane percuma. Terus dewa-dewa apa kowe? Aja nyengeni karo bapak. Aku ning kayangan ki mbiyen wis suwe. Ning ra wis tau. Wis. Lah iki aku tak takon sik. Kowe kok dadi wong kere critane piye? Bagong malah njur njaluk crita bapak iki piye to? Ayo critakno, mengko nek kowe gelem crita tak nehi korupsi. Apa, Gong? Kuwi lho jalan keluar solusi. Oh, heeh, solusi. Kuwi senengane sok kepengin modern omongane ora tau pas. Tak nehi solusi. Wis. Kowe tak omongi ya, Bagong. Gareng Petruk. Sedela aku tak crita men adimu ki lega. Ayo ngene ra ndak malah ngamuk bocahe matane wis abang ngono. Aku anggere mataku abang siji ngamuk loro ngelih, Pak. Lho. Iso cerita? Ya. Biyen kuwi bapakku jenenge Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Tunggal? Berarti kuwi anak dewa. Anak dewa. Sang Hyang Tunggal saiki isih? Ya isih. Wae lah. Aku mbok ketemu Eyang. Eyang sapa? Eyang Tunggal. Wis rasa ketemu eyangmu ndak malah ngisru-ngisru eyangmu. Pokoke kowe tak critani aku anak Sang Hyang Tunggal. Biyen ibuku kuwi nglairake ora wujud menungsa, ning wujud endhog. Lho. Endhog? Katutan telek ora, Pak? Kok takonane kok. Biasane kan ana templekane sithik-sithik ketok reget-reget kae. Ora, kuwi resik. Gedhe, ya gedhe. Edan. Terus endhog kuwi mau mbabar dadi wong telu. Wong telu sapa wae? Kulite dadi makmu gedhe. Makmu gedhe sapa? Togok Tejo Mantri kae mbiyen jenenge Bathara Tejamaya. Terus putihane dadi aku Sang Bathara Ismaya. Kuninge digoreng? Ora. Kuninge dadi Bathara Manikmaya sing dadi Bathara Guru kae. Mula tuwa dhewe Tejamaya, nomor 2 Ismaya, nomor 3 Manikmaya. Lah, bocah telu kuwi sing Sri Anaten ming makmu cilik Manikmaya. Kuwi Sri Anaten karo aku karo Kakang Tejamaya ki sok ora cocok batine. Mula nalika semana aku janjane ming gojek karo Kakang Tejamaya. Aku ming ngetokake keprigelanku lan kasantosaning Kakang Tejamaya padha regejegan, padha gelut. Ning jane ora gelut, ming nyoba kasekten. Dening Manikmaya, makmu cilik dilaporke karo bapakku, ya bapakne Manikmaya Kanjeng Rama. Menika Kakang Tejamaya kaliyan Kakang Ismaya sami regejegan, sami rebut kepengin dados dewaning para dewa, nalindraning para dewa lenggah wonten ing Suralaya. Sang Hyang Tunggal bapakku nesu modar. Terus aku didukani karo Kakang Tejamaya. Lah kok dadi kaya ngono pakartimu? Ismaya Tejamaya ora nyono yen kowe ndek gegayuhan wong tuwa isih meger-meger warisane tok alap sak kepenakmu dhewe. Tejamaya Ismaya nek kowe iso muntal gunung pagering jagat sisih kulon, kowe dadi dewaning para dewa. Ismaya nek kowe iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan, kowe tak dadekke dewa. Terus makmu gedhe Tejamaya ya adreng pikire wedi karo wong tuane gunung arep diuntal. Ning ora kalu wong cangkeme ora sedeng nganti cangkeme suwek gedene kaya ngono kae. Kepleh-kepleh ngono kae. Mergane ora iso nguntal gunung ora iso. Lah kok kowe ora cangkeme ra suwek, cangkemmu ora. Tutuk. Karo bapakne kok nyangkem-nyangkemke.
Mergo aku nganggo igo gunung pagering jagat sewetan tak serot ora tak pangan ing tak serot kolu ora ming sawetara ingkang mlebu ning wadukku mula aku bentoyong wetenge kaya ngene iki isine rompalaning gunung pagering jagat sisih wetan rupaku terus dadi elek kaya ngene iki terus didunke ning jagat dadi tukang momong para satriya. Pakmu Gedhe Tejamaya dadi tukang momong para satriya saka tlatah sabrang. Ngono kuwi critane. Oh. Berarti kowe anake Sang Hyang Tunggal. Berarti kowe mau ngonekke aku makmu cilik sing meren karo makku cilik sapa, Pak? Manik Maya. Manik Maya ya apa? Bathara Guru. Weh. Muridé pira muridé? Ora ndek murid ki Bathara Guru ki jenenge Sang Hyang Bathara Guru sing lengganing kayangan dadi pangareping para dewa. Kuwi jenenge Bathara Guru. Saiki ngene Mir. Mir menano, Pak. Nek pancen kowe kakange Bathara Guru, kowe mau ngomong. Nek jambu dipanirmala pelem pertangga jiwa kuwi nggone nang kayangan. Berarti sing duwe panguwasa rak Bathara Guru. Iya. Kowe mongko kakangne. Bathara Guru didundang mrene, Pak. Bathara Guru ki dewa. Dewane rak levele dhuwur kowe. Tegese piye? Kowe rak kakangne to. Adi ro kakang ki mesti manut. Pak. Matek aji pameling. Bathara Guru kon rawuh nang kene. Mengko aku sing nembung karo Bathara Guru. Nek bapak ora kersa nembungke, bapak mung ngrawuhke tok. Engko sing ngomongi matur aku. Iya. Nek Bathara Guru ra gelem jotosane. Aja ngawur, Bathara Guru ki dewa. Dewane ra sing gawe kowe sengsara kaya ngene. Nek Bathara Guru ra ngandhake Sang Hyang Tunggal, kowe mestine dadi dewa, Pak. Nek kowe dadi dewa, anak-anakmu ki ya dadi dewa. Uripku ora kedungsang-dungsang kaya ngene. Iki ya ngembet karo penguripaku, Pak. Waduh, malah cilaka iki, Tru. Wis dadi masalah malah niku, Pak. Ya piye meneh bapak kudu nyanggupi. Dadi karepmu ngono. Ning aku ming sak derma ngrawuhke sing matur kowe. Aku sing matur aja kuwatir. Ning aja kurang ajar lho. Ora, santai wae wis to. Nek Bathara Guru meneke pelem pertangga jiwa jambu dipane ora masalah. Ora sida njaluk pelem mata goleke buagor tak colongi kabeh. Iki malah nekat ora. Wis, Pak. Iya, nek karepmu ngono, coba bapakmu tak matek aji pameling. Nah, matek aji ula weling, pameling ula weling. Men supaya Bathara Guru tekan kene, Pak. Iya, tak cobane ya, Bagong. Dicoba ning dituku lho, Pak. Ora mung dicoba-coba lecek engko. Iya. Omongane ting blas ora karo-karan. Wis gawe, tak tunggu kene, Mer. Ngono nyoto barang